Tanggam karyane Mbah Mantep. Ngenteni apik lah awakmu. Kaya ning Kamendungan kae lho, Kraton kae lho. Aku ndelok ning YouTube wah. Niki bareng ora gelungan macak gur bergas ngono kok ya walah temenanan apik. Ayo ngene. Ya jumeneng kan, ora apa-apa kan. Karo otot-otote ki rada kendho. Niken Salindri Putra Dalang. Ya Pak Gonto Supono trah saka Klaten. Heeh, ngawonggo. Ya anak buah Karno. Ayo. Nono. Ya nggih. Ah dadi manggala Patih Karno. Ya, tetep gandeng tetepan. Ayo nggih. Bes. Ya. Nduk Ken. Dalem. Iki sing mirsani jam 2 parandene sik kathah to? Lah nggih, Pak. Aku ki ora ngerti, tak kira wis sing mirsani wis entek mergo suwepi nyenyet renek suarane. Menikmati, Pak. Lah ngene iki golek penonton model penghayat kaya ngene iki angel lho. Lah nggih. Kabeh padha tingkem, kabeh padha nggatekake, kabeh ora ana sing cemuwit merga mengapresiasi pagelaran wayang sing nyatane iki warisane para leluhur. Mila luar biasa, penonton yang berkarakter dan bertata krama ya ning kene iki. Apik tenan. Ketok lek budaya ya, Pak. Budaya, beretika, bertata krama ngono. Masyarakat mriki niku ketingale kok seni nggih, Pak. Kados wong seni sedaya ngoten lho, Pak. Sebabe Berwibawa. wah berwibawa. Oh Nggih. iya. Nggih. Luar biasa. Ora mung ngono jenenge pengaruh kon dhuwur kok kan. Anggere sindene ya berwibawa, ya sing mirsani melu berwibawa. Oh nggih, leres. Nggih, anggere penabuh iki berwibawa. Kabeh do tapa ngono. Ya pengaruh melu khidmat kabeh. Ayo ngono. Damel kopiah sedaya lho, Pak. Pundi? Duh, bapak-bapake? Oh, nggih, pancen ngoten niku. Sing jenenge kopiah iki ora khusus wong Islam kan. Kuwi pancen ciri khase wong Jawa iki kaya ngono. Bung Karno kaya mending ngangge kopiah kaya ngono kuwi. Ha, ngono kuwi nggih. Nah, ngenteni niken kuwi. Kirang marem mirsani wonten Desa Simbatan mriki benjang saged nyusul tanggal 15 Agustus wonten ing Manjung Barat Magetan nggih mrika. Monggo. Tebih mboten Pak keng mriki Manjung. Mboten. Oh nggih, matur nuwun. Niku napa kalih kula, Pak? Mboten to? Lah awakmu selo mangkat to lek gelem 150. Ayo. Lho karo bapake dhewe mosok ya regan-reganan to kan. Lah nggih to, Pak. Pun to. Kaya awakmu ketoke kangen Madangkara ngono. Pak nusul ngono. Nggih, Pak. Kula iki napa to mboten masalah ngeten niku lek kalih jenengan niku wis mboten, Pak, kula, Pak. Ora, lah sebabe apa? Sebabe? Lah kan nggih
kados anake kalih bapake to. Ah iya, bener kaya ngono kuwi. Awake dhewe ora perlu mikir dhuwit. Pamane ya ditanggap ngene iki karo Pak Rasa, ora perlu mikir saweran. Ora perlu. Saweran ben dipikir karo Pak Rasa dhewe ya. Lah nggih, ya ora diwe ya dinteni ngono lho, Pak. Lah. Ayo lek dremis men ayo nggih. Ya nduk. Sandang kelaman pangan Saiki wis kelas 2 SMA, terus Nggih. kelas 3. Rencanane kuliah ning ndi, Bu? Teng pundi nggih, Pak? Kula no bingung ya, Pak. Urung mikir ya. Nggih dereng paling psikolog paling, Pak. Heh? Psikolog. Psikolog lah sing arep urusi psikolog si sapa? Napa? Sing urusi psikolog si sapa? Psikolog. Oh, psikolog. Nggih, Karo psikolog. psikologis beda to? Nggih sami, Pak. Ayo sami. Ayo. Mengke kan nek jenengan butuh teman curhat, mengke kan curhat teng kula pada solusi ngoten lho, Pak. Gue berarti padake aku stres lek gue berarti. Nggih mboten to, Pak. Psikolog. Kan psikolog itu kan menerima semua curhatan. Oh, iya. Iya, lek mama bapak stres, bapak bunek, Heeh. maksudnya stres mikir gawean ngoten lho, Pak. Lek gawean aku ora stres kan, lek mikir mbokmu sing stres ya. Lah niku, Pak. Aku anggere lekan jarake sinden dilu ngono dheke mesti parute ning dhuwur. Ayo. Nggih jelas to apa mau aku dadi bukae sing nggih ngoten. Lho enggak boleh seperti itu. Sing jenenge laki-laki lah tanggung jawabnya ki abot. Golek hiburan kur sithik ngene parandene dilarang. Wong lanange abot lho, imam rumah tangga. Lho kaya ngono kuwi. Ayo. Ya abot wong wedok to, Pak. Kok iso? Wong wedok ki anggeta meneng ki tapi ki sing dipikir akeh lho, Pak. Lah sepikir Mikir akeh kok. anak, mikir bojo, mikir kebutuhan, mikir semua yang ada di rumah, gorong mikir lagu, gorong mikir apa meneh kaya Bukesi niki kudune ning omah malih apa jenenge melok jenengan nyambut gawe. Lah kok dhek melu ya sine ra takjak mergo wedi lek aku disenengi sinden-sinden. Lah kan iku. Bukesi samane umur meh 50 ning omah ya ra iso, ora ngerti kelakuanmu ngono kuwi. Lah emang bener. Ngono kuwi. Sendo intermezzo. Iki salah. Internet. Bapakmu ki enggak bener ngapusi. Ibu ki lho karo bapakmu iki bekti. Ibu ki arep ning kampus, blonjo ning pasar, salin cium tangan karo bapakmu. Terus elingo ta anggere aku cium tangan mesti sampean kan mengencup keningku to, Pak. Heeh. Ya ngono kuwi wong lanang sing apik karo bojo gemakti. Aku areke blonjo ning pasar salim, arep pengajian salim karo sampean terus mbok kecup keningku. Ah, kuwi ora ngerti to kowe kan diingi lak prei sewengi. Nggih. Bukesi iki ndelah bar anu lho ulang tahun pernikahan kuwi lho. Oh nggih, Yang anniversary. ke-16. Oh, tak jak dolannya Bukesi. Wis saiki ning mall. Wis karo aku tak gandeng tangane kae. Kowe tok mesra banget kae. Kenceng lek aku gondeli tangane. Lah teng napa, Pak? Lek ora tak gondeli tangane, dia mending njupuk apa-apa urip. Itu tidak boleh ya, Pak. Enggak boleh ya, Ken? Seharusnya itu Bukesi harus dicolkan jenengan gawani ATM. Hah? Kowe iki kuwalik. ATM-e sak omahe mbok BNI, BCA, BRI, Bank Jateng kabeh sing nggawa kuwi. Aku dompet isine lho, gur 100.000 tok. Nggih, bener niku berarti. Bener piye lah aku enggak bisa berkutik kaya ngono kuwi. Nggih pun to panjenengan mboten butuh napa-napa. Sing butuh kan panggah wong wedok. Loh, nek wong lanang serawung metu njaba ngene ning hik wedangan lah ya perlu. Masa seorang sayokun tadi dibayari kancane kan isin. Mesti aku mbayari to. Oh, kudune jenengan sing bayari. Heeh. Nggih sagagake utang sik to, Pak. Utang aku ki utang. Nggih to, Pak. Mengke benjing disaur. Ketok idemu ra apik belas kaya ngono kuwi. Kuwi kok bakule ning angkringan mrene lho sinden dalang kondang bojone sinden kondang panjenengan kene utang genah iki sing wedok nglintingi tahu ngono kuwi. Nyekel banyu ra borot ngono kuwi. Oh, nggih berarti benjing-benjing jenengan gawani 150, Bu. Mesti dhek menduk. Nggih, cukup gak cukup kudu kuwi, Bu. Oh, Engko iya. lek soalnya lek kakean mesti digireno-reno. Nah, bener setuju aku, Nduk. Setuju pancen. Nah. Apa, Pak? Dana kenakalan lho, Pak. Oh, piye? Kok iso demuni dana kenakalan iki lho.
Nalare iki bisa nakalku kuwi sepiro? Ya Allah astagfirullahaladzim. Aku ki pol-pole ya ngene penatah ngono ki to nggek dhuwit penatahnya Mas ki dadekno wayange Werkudara. Ngene tukang mulas wayang ki Mas dadekno. Ngene dhuwit ngono kuwi. Ngono. Kok iso kenakalan ngene penatah ora. Kejaba lek aku ki nakalku ora natah wayang ning natah wong wedok. Lah kuwi nakal ngono kuwi. Ngono kuwi. Malah wong lanang lek dilosne, sok-soke malah ternyuh karo wong wedok. Wah, aku nggo dhuwit. Sing gawani bojoku. Lek nganti aku nakal, reno-reno mindah kaya apa mesakne bojoku. Ya ora mesti. Kuwi lek sing pikirane normal, sing abnormal, Pak. Manggep aku gendeng napa piye? Nggih kan mboten jenengan. Dipolok kok. Jenengan kan nyanjangi niki kan nggih dimirengne sedaya para laki-laki to, Pak. Lek mboten jenengan normal. Lek aku dilosne karo bojoku berarti kan aku kudu menjaga perasaan seorang istri. Oh, ngono. Lek wong liya kan aku mumpung dilosne bojoku berarti aku tak ngene mau bojoku ora ngerti ngono to, Pak. Lho, dadi aku kan menjaga perasaan seorang istri Bu Kesi Ya, ngono. harus. Lho, lek diimbangi ra apa-apa lek genti Bu Kesi menjaga perasaanku. Lah emang Bu Kesi mboten menjaga perasaan jenengan. Lho, aku anggere nek sinden nglirik ngono dhek kok langsung ayo matane ngono. Ora aku adep-debok no akhire sewengi nyawangi iki lho aku sewengi iki. Ora Nduk, aku kok ora percaya karo omongan bapakmu. Sampeyan ngerti to wingi pas bintang tamu ning Ponorogo, ndalane Ponorogo bapakmu bintang tamu ning Mbak Silvi Kumalasari. Piye polahe jare? Ibu ya gur mesem guyu jarake Mbak Silvi. Saya lek nek Mbak Elisa, ibaratnya Mbak Elisa rek tak lamarke lho. Tenan lho, aku ikhlas lho, Pak. Ketok ikhlas tak omong ikhlas. Asine kene murup kuwi kene iki. Kalungan kulkas kuwi dhek. Kurang percaya apa to sampean karo aku. Api-apike wong wedoke dilok Raden Janaka. Wah, Bojone pira? Sakopi. Dewi Para Sembadra. Kuwi digarwa duwe bojo apa jenenge? Janaka kuwi duwe bojo akeh. Sembadra ki gur mesem guyu, malah ngerabekne bojone kuwi mau. Sri Kandi dilamarke, Larasati dilamarke kanggo Raden Janaka. Ibumu ki ya jiwane kaya Dewi Para Sembadra, Nduk. Berarti jenengan lila lek Wis bapak iki. ikhlas aku malah penak enek sing ngewangi aku kekeselen, Nduk. Lah aku ora gelem mesti ora ikhlas kok, Nduk. Wong sing ditawane Bu Kesi jenis kema lho, banci-banci ngono kuwi lho. Lah aku piye masa anggar. Ayo ngono. Ayo, ngono jenenge puwa-puwa wong jatahe Larsa ora mapek. Ayo. Tekan ndi kan iki mau kan? Ayo kan. Ya iku. Ya iku Bacutna langgam ngenteni karya besar Swargi Pak D Mantep Sudarsono tanpa benten kalian Mbah Sarni Pak D Mantep mugi-mugi ya pinaringan mulya wonten ing kasuwargan. Nduk. aku ngenteni takamu kaya ngenteni madeni mayar janji mboten sah semempan jroning kalbu
Niki bablas lestari saged Mbah Wir. Saged nggih, nggih. Niki karo menyelam minum air minangkani pamundhute Mbah No Kulit. Nah, nggih. Mangke sing saking keluarga Kediri jangan lupa setelah ini. Oke, siap, nggih. Ya, Nduk. Gledang gledang kae aku merenatan sing sine tepanen Lestari guyub rukun berkah barokah kagem keluarga Ibu Yatmi. Niken jogete ya jas kaya ngono delalah pengendange ya pengendang Jayaponge Mat Sudah Putut. setel, Pak. Mas Putut Agusino. Ayo. Apik. Kok setel karo Mas Noval? Hah? Kowe setel karo Mas Noval? Iya, Arang-arang sudah betul. setel. Wis kulino ngono ya. Iya. Mas chemistry. Iya tidak juga. Oh, tidak. Enggak mau jadi istri. Enggak mau. Oh, enggak mau. Betul. Ojo, ojo.
Nggih, aja. Awakmu wis eman-eman kowe kudu hati-hati, kudu pilih-pilih tenan Ken. Aku meling. Mas Novel sama saya itu kados kakak beradik. Oh, kakak beradik. Ojo. Ya monggo lek ngono kuwi monggo ning kudu ngerti karo batas-batas. Ambak kuwi cah meneng, oh, brindis kuwi. Nah, ya. Oh, ngritis, Pak. Nggih, sik istirahat sik, wah keringat mundur. Ya. Sik engko bar kuwi nembang neh. Saking keluarga besar Kediri. Assalamualaikum Pak Cahyo dan